Nabi dawuh man sapa sapane wong kharaja kang metu sapa wong yuridu kale ngarepake sapa wong ilman ing ilmu ya ta'allamu bibinau sapa wong ing ilmu jawab syarat manfaataha mongko bukak lahu kanggo wong sing mangkat ngaji sapa Allah Gusti Allah babat ing lawang lawang maring disi ilal jannati maring swarga gamblang apa gamblang Nabi ngeteni dawuh Pak Bu mulane kula nyate niat ngaji ning ngendika Kanjeng Nabi maksude cara tiyang wani ngeten sing sapa wonge metu saka omah metu saka omah marani panggonan pengajian tekan panggonan pengajian ngaji temen Nabi ngendika tiang niki dibukake lawang swarga nang Gusti Allah Allahumma berarti seniki pabu sing metu saka omah niki marani pengajian mriki saniki lur lawang swarga panjenengan Pak kabeh saniki wis dibuka kalian Gusti Allahumma suwaci-waci kepundhut garing mlebu Allahumma jelas napa jelas mulane jaminane wong mangkat ngaji abote pol maksud kulo gangguane wong mangkat ngaji gangguane werna mungkin apa nggih tapi nek jod BLT ora nono dadi kosok kebalikane nek ana wong ngaji ukur saka omah ora marani panggonan pengajian ora metu saka omah contone wong sing celak-celak kali musala niki wong carane seru lha ngomong kono ya do mangkat aku tek ngaji saka omah wong tekate carane seru krungu ngene be ana apa ora sing kaya ngene ora dibukake lawang swarga sing paham hadise makna ecerane man kharaja sing dibukakno lawang swarga wong sing metu lur mulane tangga musala sing ora tau mangkat ngaji nek kepengin dibukake lawang swarga mangkat dadi sing dibukake lawang swarga niku sing metu bu sing metu marani panggonan pengajian sing paham ki hadise tapi ring-ring iki kok ngaten man kharaja yuridu ilman niki sing dibukake lawang swarga wong sing metu saka omah marani panggonan pengajian dibukake lawang swarga karo Gusti Allah Allahumma amin Allahumma amin jelas napa jelas.